Jurusan Bahasa lan Sastra Jawa UNES gelar pagelaran wayang kulit ing Hari Wayang Nasional. Pagelaran wayang kulit ingkang kalaksanan dinten Ahad 10 November 2019 mapan wonten Lab Karawitan, Gedung B8, Fakultas Bahasa dan Seni, Universitas Negeri Semarang, kanthi lakon Wisanggeni Gugat. Dalangipun ugi saking mahasiswa jurusan Bahasa lan Sastra Jawa inggih menika Singgu Linguistika Manumangsa, mahasiswa semester 3, lan Yulio Kusuma Putra, mahasiswa semester gangsal. Aisyah minangka ketua panitia pagelaran wayang jurusan Bahasa lan Sastra Jawa njlentrehake yen pagelaran wayang menika kangge mengeti dinten wayang nasional ingkang angka kalih inggih kangge budidaya wayang kulit minangka warisan para leluhur.